Wis do rampung le podo gocek. Sampun, Pak. Sampun, Mo. Sampun, Pak. Lah kok terus tanpa tak timbali biasane aku nek wis cukup ya kowe tak elekke. Iki aku urung mrana kok wis podo sowan. Ajeng ngeterke Bagong, ajeng ngeterke Bagong. Ngapa kok dadak diterke? Bagong wis gerang tuwa. Kok dadak diterterke barang? Ajeng matur ngersane bapak. Piye tole? Kawune ngono, Pak. Kula menika nyempinu, nyumpena. Nyumpena. Ngimpi? Nggih, Pak. Ngimpi apa? Wancine enjing. Sumpena nika wonten tigang perkawis ngendikane bapak. Iya, piye? Telung perkara to, Pak. Heeh. Titiyani Gandayani Puspa Tajem. Ah, bener. Ah, impen sing arep nemahi nika biasane esuk. Jarine wis jam 2 tekan jam 4. Iya. Impen kuwi aku nglilir pas ana kirik jegok, Pak. Pitik kluruk. Pitik kluruk. Tegese wis wanci esuk, Pak. Lah kowe ngimpi apa? Aku ngimpi omahku ki ewoh, Pak. Ewoh apa? Ewoh mantu. Weh, kosek. Aja sembrono. Wimpen ora prayoga lho, Dole. Lah sing dimantokke sapa? Sing dimantokke aku, Pak. Wok tak bandem wong tua. Kae kaget ora. Kaget yo kaget ora bungok sakayang-ayange ora lambene kotorong. Bapakne kok ngunekke lambene kotorong. Oben kok seru banget e. Sing dadi manten disandangi manten kowe. Nggih, Pak. Lah terus mantene wedok? Durung ana, Pak. Tulung golekke, Pak. Dengkulmu mlocot ora? Mantene wedok ora ana, durung ana mantene wedok, kowe wis ngelilir. Sampun, wis ngelilir, Pak. Aku gregap-gregap gembrobyos. Tindien aku, Pak. Ngimpi nganti tindien. Heeh. Kaya dililing bojoku aku Pak nang dhuwurku. Piye, Gong? Aku tindien to. Sing nglilling kowe bojoku. Iya, dilubah-lubah. Wong gilani tenan to yakin medeni asli. Nganti gembrobyos aku yakin sumpah. Wis pokoke pripun Pak niki kahanane? Coba kowe sik. Mbok menawa ana syarat srana supaya kowe iso uncat kelawan lakonmu pono kawan. Dereng ngantos parep sami Balwacana. Katrenjo. Rawuh ing Raden Ajun tu Raden Werkudara ora kaya cingak ku ora Semar Badrana ya, Pak. Langlang ing griya mangung. Bekti kula kunjuk ndara ya Kakang Semar ndak tumpuk. Ndara Werkudara bekti kula nggih, Den. Ya Semar ndak tumpuk. Ndara bekti kula ndara Janaka. Ya Yanala garing ndak tumpuk. Ndara Werkudara bekti kula nggih, Den. Ya garing ndak tumpuk. Ndara Janaka ndara Werkudara bekti kula. Ya Petruk. Ya Petruk ndak tumpuk. Ndara bekti kula. Ya Bagong ndak tumpuk. Ya Bagong ndak tumpuk. Enten apa, Gus? Sumengko tindakipun sajaipun wonten wigatos Kakang Semar. Kula moro gage saiki aku pengin takon karo Kakang Badranaya. Lah kok ujug-ujug sampeyan nyuwun priksa dhateng abdipun Semar. Apan kudu kaya mengkono lakone. Nggih, mang takon takon apa? Nek iso ajeng kula langsuli. Kakang Semar, dalem. Apa Kakang Semar tresna karo Pandhawa? Lah kok ngoten pitakonan sampean? Nek mboten tresna kalih Pandhawa, mboten kaya ngoten lakone Semar. Sikil kula nggih sirah-sirah kula nggih sikil. Niku pengajaping ati kula mung kepengin gawe mulyaning kepunden kula Pandhawa. Enten apa to Gus kok sampean pitakonane kok kaya ngoten? Ngerti yo. Yen to pancen Kakang Semar tresna kawan para Pandhawa.
mesdine Kakang Semar ora kepengin yen to Pandhawa iki mengko gudang. Tegese Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi lunga saka negara Ngamarta mbuh menyang endi lenggahe. Dadiake sungkawaning Kakang Prabu Puntadewa. Tumuli Janaka lan Werkudara kinen ngupaya. Jebul tinemune dina samengko ana syarat sranane yen to Kakang Mbok Wara Drupadi kudu kundur marang negara Ngamarta. Syaraté napa? Yen aku matur kelawan Kakang Semar wa Kakang Semar ora duka. Nek pancen syarat srana niku ngembet karo Semar, awit napa syaraté mangkulaturi paring pangandikan. Kula mboten badhe wegah tumandang karya waton dados sarana kunduripun ingkang Mbakyu Dewi Wara Drupadi. Kakang Semar, syaraté tan oleh kejaba mung kowe kudu masrahake marang anakmu Bagong. Dipasrahke pripun? Dipasrahke marang Janaka. Nek pun kula pasrahke, Bagong bakal tak anggo tumbal. Bagong ajeng nggih gombal. Tuwa budhek. Dibur kupinge ya, Tru. Kuping kok dibur ora. Amen cetrae wae edan ora. Bagong arep nggo tumbal, Pak. Nggo tumbal tegese dipateni ngono lho, Pun. Ya pancen mengkono Kakang Semar. Mangkir yen. Niku sing dawuh kaya ngoten sinten? Sing dawuh ya kuwi Bapa Mremban Durna. Ya sing dawuh Durna bapakku. Den. Nuwun sewu bareng sampean ngendika kaya ngoten ati kula kok kaget. Kula kok miris sampean kok bola-bali percaya karo Begawan Durna to? Cobi kula tak nyuwun priksa. Sing dipercaya niku napane? Anak kula Bagong ora ana gandeng senenge karo Ndara Ayu Wara Drupadi, lah kok malah saniki ajeng didadekke tumbal. Niki terus lara-larae pripun sampean kok percaya banget karo Begawan Durna? Lah kok nganti anak kula sing melu ngomong sampean wis cilik nganti gerang kaya ngoten. Sampean ajeng mentolo dadekke korban. Kula mboten entuk, kula ora mathuk. Yen Kakang Semar ora entuk tegese Kakang Semar ora tresna kalian para Pandhawa. Kula tresna. Ning aja kok kula warga kula dienggo korban. Wose tak jaluk entuk ora entuk tak jaluk. Dipol. Wenehno bangane anakmu tak rudha paripeksa. Ampun kaya ngoten lho, Den. Niki anak kula lho, niki batur sampeyan. Tinimbangane aku kelangan Kanjeng Koko Prabu Puntadewa luwung kelangan Bagong. Kakang Semar sesuk iso golek putra meneh diangkat menunggu dadi ganeping ponakawan. Nolo gareng piye? Petro, impene Bagong kok numusi, Tru. Gong piye, Gong? Nang apa iki? Ana rembug dirembug. Ana perkara diperkara. Kowe ra krungu apa piye, wer-wer. Ndara Janaka rene, Gong. Wis ngerti are ngapa? Ndara Janaka golek tumbal. Nggon aku oke. Suwekan sarung. Ora gombal wer tumbal supaya Ndara Wara Drupadi iso timbul ning negara Ngamarta. Mongko sing diangkat tumbale kowe, Gong. Wela. Aku. Nek kowe arep duwe atur matur Ndara Janaka dhewe. Semah iki kok perkarane kok kaya ngene iki piye iki? Gawar ngawur sampe. Kula ora ana sambung rapete karo tindake Ndara Wara Drupadi kok ngerti-ngerti arep dipateni. Sampeyan niku duwe ati napa mboten? Sampeyan niku satriya lho, Gus. Kula dereke seprika-sepriki sampeyan nek topo teng alas 3 sasi, 4 sasi. Kula ora tau mulih teng omah berani karo sampeyan kok bareng saniki sampeyan arep tega kalih kula. Terus nuwun sewu. Batin sampeyan niku rasa kamanungsan sampean teng pundi? Rasa kokian gunung tanpa guna.
Wose kowe gelem tak dadekke tumbal apa ora? Ora gelem aja klakon dosa tak rudo paripeksa. Bagong. Kowe gelem tak dadekke tumbal apa ora? Ora gelem dadekku tak idak nang kene mati, nang kene mlayu le, mlayu ha, mlayu ha Bagong. Piye, Pak? Aku dhewe ora ngerti. Bagong mlayu diuyak Ndara Janaka, Ndara Werkudara. Monggo satriya-satriya kae urung kelakon penjangkane ora bakal mandeg. Ngabarana bojone Bagong. RT RW dukuh dikabari nek Bagong mati. Wong iso urip kok to patekke. Kae engko ora urung kecekel ya, Tong. Dhewe kelangan adi. Pak sampean ampun mendel mawon. Ku arsuan yang negara ngamarta lelakon ini artan jika karo sinuun pun tonton. Wes sandang aku. Mengkari katok training kaya ngene. Waduh, jan impen kaya ana nyatane to ya. Aku kok dadak ngimpi dadi mantan barang iki kepiye to? Alah, Mir. Alah, Reng, kok ora nyono-nyono mau tetembangan kepenak-kepenak kok saiki kowe kudu pisah kambek mami. Alah, Tru. Sayonara ya, Tru. Sampai berjumpa pula. Wis mlekoso uripku. Iki nek ora mlayu ndelik. Monggo Ndara Werkudara jangkae semana ambane ora tak. Apa jeneng iki? Nek ora tak banter kereku mlayu ngrekoso uripku tenan. Kok pikiranku kok dadi bingung ta iki. Aku arep nendi, arep ngenger karo sapa? Wis ora ndes anak, ora ndes sedulur. Ora duwe kanca. Wah, wis repot tenan uripku iki. Monggo Ndara Janaka isih ngoyak terus kaya ngono kae ya mentak. Gawe bingung aku mlebu grumbul jebol kana. Isih do tingak-tinguk goleki telapakan kakiku. Engko ning goleki karo aku wis. Oh alah dewa, dewa. Kok dadi kados mekaten lampane ingkang kedah kula sandang dewa, dewa. Panjenengan mentala dhateng jasad kula. Oh kelingan anakku sing cilik. Oh alah ora bakal ketemu karo aku meneh kowe le. Nah ya wis mending engko ya nakale ra jamak-jamak. Nengane njukuki dite bapak. Wes jan anak kok kaya arep dadi maling. Nek ora tak tinggal wes malah repot uripku wes tak golek dalan ning pati wae aku. Kan segara kono tulisane Indrayanti ke timur
kukup. Ke timur meneh Pantai Siung. Wah, wis kelingan ra kebayar. Malah rekoso ngono, dadi kelingan jaman sing ora-ora. Wis jan wis. Ora wis. Wis, iki nek ora nyemplung mumpung iki nang dhuwur tebel. Tebing. Aku nyemplung blung sirahku ketampan karang. Cus modal. Wis mati ning ora dipateni bendaraku wis men. Ning nek ngisor ki ora ana karange. Nyemplung set ombake sudo nyut. Entuk watu ning daratan cuwok. Monggo ora mati. Ming gagar otak kedrap kedrip. Parani Ndara Janaka terus dilinggis ndasku nung. Wah lara tenan. Yakin mbok sumpah. Nengko aku nyemplung laut, mongko ora ketaman karang. Laut ki iwake gedhe-gedhe. Iwak cocot, iwak cucut. Gua anggere ketemu Karta Marma wis cilaka malah. Dibiti ambleg dadaku. Ana lho iwak Karta Marma iki padake. Enak e kuwi. Sing sapa iki? Ya nek ketemu iwak hiu langsung dimplok. Nek men ketemu iwak cilik-cilik kuwi lho. Iwak cilik-cilik seneng mangan daging. Ayo wis. Men dikrikiti mboko sithik kae. Wah, wis. Monggo gak nyemplung laut, kolorku kendho. Kathoke mlotrok dhewe wis. Bawa laut nyom nyom nyom. Dikira cacing. Cacing hibrida. Cokot gemel. Ya nek pedhot. Nek menting sliwir. Apa ora lara banget. Oh, wis cilaka tenan. Cacing kok nggawa umpan loro. Cokot meneh karo iwak. Ya nek men dicokot, nek men digriseni. Monggo iwak senengane mangan lumut. Nek men di ngono, wah rasane tekan. Asli tenan ha, dikukure penak. Pemenah di jan wis temonjo tenan. Sina ora nyemplung segara selak kecekel Ndara Janaka aku mah gamblek wae. Wis lah, wis. Wis ya yem. Sarjem. Aku tresno karo kowe sayang. Titip anak-anak ya. Aku wis ora ana nggon dinggo urip. Aku arep nyemplung segara. Wis ngono ya. Wah, aku njaluk pamit. Ngandel ora. Ngisor pas nggo liwat kapal. Lah ketampan kapal malah. Balik kene karo nelayane. Janji loka tenan. Ngendani le nganu ah. Le apa le banjir. Nek ora ngono ndak ora rampung-rampung ah. Wis mir truk. Rang. Aku nganti lali karo kakang-kakangku dhewe. Apa arep mati iki apa ya? Karo sapa-sapa kok lali jan. Ya wis, tak nyemplung telenging samudra lho ya. Iwak, iwak sing gedhe mara. Aku untalen wak, gendang modar ora urip ngene iki terus. Itu aneh nek wong seneng adus ning kali iki ngene iki. Ternyata aku ya iso renang. Iso enggak dadi sirahku ora klelep. Ya menek pas ana ombak iki sok ngombe. Ora apa-apa. Ra masalah. Kari ngenteni iwake saka ngisor aku disedot ngono.
mesti terus kelek neng wetenge iwak aku. Saya jero bisa niku. Wis ben, ngeneng saya tengah rak iwak saya gedhe. Nek nyerot aku rak langsung kelek. Ngandel ora, wis mulai ana sing ngrikiti ta. Iki ora sembrono iki ah. Kriye. Ora dimplok meng diombah sambut. Iki mesti wak sapu-sapu iki. Sing cangkeme cemipok kae. Ayo mengke. Ayo ayo. Wah jan. Wah ya dikrikiti sing cilik-cilik sik ora masalah wis ben. Sapa iki sing nulungi aku ya? Ku Gendara Janaka. Ndara Janaka melu nyemplung nulungi aku mung arep dipateni ning daratan. Wis. Oh, ala urip kok ketoyong-toyong. Perkencong waru doyong, pak mak pong, kali cude sapa sing gawe? Agong. Welu. Ki sapa iki kok? Gawa kentrongan bareng. Pak tong. Bagong nuleh cah edan. Weh. Bambang dengkulmu. Sapa ya? Rupane kaya Bambang. Weh sing nulungi aku. Lho. Kita kok ora bosok ro panjenengan ulun. Bagong, ngerti ya? Ulun ki dewa. Aduh, pukulun. Sembah mabuk di kula konjuk pukulun. Ulun tampa karya bombong tias ulun. Pengais ulun tampa nono. Kula pun di ngejimat pari pendana neng kasuan dusan. Pukulun. Mboten nginten bilih paduka pukulun sang iwang brahmo. Us. Nyawur kita. Kita ini jane ngerti dewa apa orang tak? Ngertas pukulun. Orang. Wong bapak kula niki nggih dewa, dadine kula nggih apal kali dewa. Ulun sapa? Bathara Yama Dipati. Ngawur. Salah. Bathara Wisnu. Hus. Dudu Bathara Guru. Utu. Bathara Murid. Utu. Kok Bathara Murid barang ana guru ana murid. Bathara sinten nggih? Kaneka Putra. Walah. Toko buku tulis. Lho. Toko buku tulis piye, Rak? Kaneka Putra, Pukulun Rada. Iya. Weh, padha arjo kita. Wus. Malah nirake ora. Bakong ulun nyuwun pirsa. Bakong ulun takon lan jeneng kita. Takono. Napa kita arep mati? Pun tek baterene wis abang 20%. Mula kudu mati aja, kita nek mati ora prayoga. Kita kuwi ora kena mati. Lah, sebabe napa kula mboten ngeneh mati kok nyatane kula nek urip ya mung arep dipateni karo Ndara Janaka karo Ndara Werkudara. Padahal kula ora ngerti luput kula napa, kleru kula napa kok arep dipateni. Ayo. Ngerti ora? Bekakan kusike kita iki ora ngawur to. Karo dewa kok sak karepe dhewe ora. Ulun tumedhak ning madya padha iki bakal tetulung lan jeneng kita. Terus carane kita aja mati. Ning kita mukti ya. Wong arep mati kok malah kon mukti. Dewa iki sak ciptane dadi sak sediane ana. Kita mukti ya. Carane kita mlaku bener ngulon parane kono. Mengko kita bakal ketemu Nalendra, arane Prabu Kalasreng. Nalendra kuwi engko matenono. Sawise kita mateni Nalendra kuwi engko negarane agemen
kowe dadi ora ati ning negara kono. Serius. Loh, tenan. Wah, tenan bagelan. Amane ku cendhik ning dayane. Top tenan Bogolon. Wah, sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Matur nuwun mugi-mugi Bogolon pikantuk yuswa ingkang panjang. Iya, iya. Kita ulun paringi pusaka. Ya kuwi wujute kalung. Kangaran kalung Robyong Kencana. Pusaka iki mengko tutukna Prabu Kalasreng. Oh, nggih. Nek wis tak tutukke Prabu Kalasreng mati sandangane agemen kowe dadi ratu ning Giri Kadasan. Oh nggih. Pun ngoten mawon Bogolon, ki tampanana nggih. Oh nggih, ngetaken dawuh. Waduh, wah kaya panah. Kalung Robyong Kencana. Sendika ngetaken dawuh. Sampun nyuwun pamit Bogolon. Ya, sing ati-ati. Surti ting ati-ati duga dik larak ngandel ora. Ngerangkul ngepuk-puk bul nyopet cah kae. Agang. Onten dawa Mbok Kulon, es dompet tulon balik iki. Wae konangan, konangan wae ana isine STNK barang. Napa dewa niku nggih numpak kendaraan? Belo. Aja tok sepeleke. Dewa kuwi ana ide kendaraan. Kene balik iki. Oh alah, kaya konangan ya ngepuk-puk kok nggon sak ora. Sembrana ora. Pun kula delok ya wau. Iya. Saman kok nyimpen fotone bojo kula. Wes. Sing kandha sapa ora wae. Ayo. Oh, ajar ning kene. Eh, ora ngawur kuwi iki garwa ulun ne wadake. Wah, persis bojo kula iki. Berarti garwane Bukulon Trodo niku nggih elek. Ayo, Spen. Sing penting tresna kok. Matane wurdek, Ben. Ben sakarmu karo. Andeng-andeng kok nang ngisor mata wis ora apal wantut babar. Wis ben ya wis ben arep tak apa-apa wis ben. Wis kono mangkat ulun kondur makayangan ngatos atus pukulun sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka pukulun beneran rata. Ya muga-muga kasembadan panjang kok kita ya. Ana wong kok nganggo training tok. Atlet SEA Games 2019. Cabang olahraga sekak. Sekak kok nganggo training. Ndupa nganggo jaranku ya kowe. Lho. Sapa kowe? Prabu Kalasreng. Iki menungsane. Lho, kowe sapa? Takon karo aku. Putrane Pukulun Bathara Antarada. Ben ra ana wonge kok. Aku Sang Hyang Bagong. Sang Hyang Bagong, apa kowe dewa? Dewa gedhe tur dawa. Aja ngawu gawar ngawur. Sapa kowe? Kalasreng. Ngapa kowe trutusan tekan kene? Golek sendang. Bakal tak nggo siram jamas nggonku klakon daup karo Dewara Drupadi. Iki malinge keparat. Strayoli binatang September Oktober November. Menungsa ratatanan kowe jebul ratu gustiku Dewi Dyah Ayu Wara Drupadi ilang saka negara Ngamarta kuwi saka pokal gawemu Kalasreng. Lho, kowe sapa? Aku abdine. Ora mbareke Wara Drupadi tak untapke nyawamu. Kowe diapurmu wing kaya ngono arep mateni karo aku arep tak mateni nganggo apa? Iki tambanana kalung robyong. Pukulun Bathara Antarada iki pancen nyata. Pusaka tak tutukke Prabu Kalasreng modar sandangane mau welinge kon nganggo. Oke.
Iki arep gaya. Aku begitu metu nganggo sandangan ratu. Pate piye pawartane. Apa wae arep ketobrakan. Tanggo sik. Wah, kok pas sih, iso pas sih. Dian nang. Prabu. Sapa ya? Kala sereng. Medal Jawi. Kumricek suarane. Waduh le apa? Kemrice bareng joget iki ya mbok tenan jan. Dian. Ayo iki Prabu Kalasreng. Aku ya areng nganggo jeneng Prabu Patokel Bawarsari. Patokel Bawarsari. Awas, aja kualek. Aja bisa-bisa nyebut Prabu Kepakon anu Patokel Bawarsari. Ndi ngiri kadhasar. Ajujuke nggone sapa sing memparangi karepe Prabu Kalasreng. Rawe rawe kembang rawe. Dang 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 dang. Dan tenan. Penawar nekat tenan bengi iki. Luweh terserah. Sapa sing memparangi karepe aku sanane ning giri kadhasar rawe rawe randas marang-marang bakal tak butung legane atiku. Sopo iki nganggo sandangan ratu wonge cendhek kepalang. Lek nomor ipanmu gantene gobokmu, aku sing bisa mateni Prabu Kalasreng. Mula sandangane Prabu Kalasreng tak agem. Aku Prabu Kalasreng sing bakal lenggah dampar ke Prabu ning negara Ngiri Kadhasar. Kowe sapa? Patih. Patih Sengkuni dudu. Patih Rumeksa Praja. Patih Rumeksa Praja. Negarane Prabu Kalasreng tak weneke apa ora? Ora bakal weneke tendiang nganggo sepatu. Le tuku nang Lazada. Nale ndro ampuh. Kome mungsu patih kaya ngono. Kapok ora we? Inggih, kapok sinuwun. Kula nyuwun gesang tak nehi urip ning negara Ngiri Kadhasar aku sing agem kula semanggaken mlebu kedaton. Patih. Waduh, waduh.
Patih goblok. Nek ratune mlebu kraton ki melu. Inggih, sinuwun inggih. Goblok. Inggih, nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten sinuwun. Ora ngerti aturan kowe. Udus kowe. Inggih, nyuwun pangapunten. Prabu Padokol bawar sari si tangan bersih ya padahal. Iya, paringipun kados pundi. Iki sapa iki? Kono LC nanggen. Nyar menika ngawur. Menika Dewi Wara Drupadi. Udus. Wara Drupadi kasinggihan mekaten. Iki putri saka ngendi teh? Saking negari Ngamarta. Kok tekan kene dipun cidra Prabu Kala Sereng. Nek ngono iki berarti bekase Prabu Kala Sereng. Dereng purun dipun garwa Prabu Kala Sereng. Waduh, isih anu urung tau dijamah dereng. Wara Drupadi unten dawuh. Prabu Kala Sereng mati. Negara Giri Kadasar ingsun ingkang lenggahi. Panjenengan sinten? Prabu Patokol Bawursari. Patokol. Patokol, aja kuwalik ya. Patokol. Inggih. Nek Prabu Kala Sereng wis ora ana, terus aku sing dadi ratu kira-kira kowe nek tak merit piye? Menapa sinuwun? Kowe pate goblok ki tendian. Merit kok ora ngerti. Merit ki ijab kabul. Mekaten kula dereng paham. Mula sinau. Inggih. Kowe nek tak merit gelem ora? Merit menika menapa? Tapet bojo. Sinuwun menapa panjenengan saestu? Heeh. Lahir batos. Lahir batin. Tobat kula purun sinuwun. Waduh! Teh, wonten dawuh. Iki lho, Drupadi wis nyekeli wudelku. Teh, wonten dawuh. Kok ngoso kowe? Dundang kok ngoso. Inggih wonten dawuh. Adeh, inggih. Piye perasaanmu nek wong lanang dicekeli weteng ngene iki, Teh? Gak sing nyekeli wong wedok ayune kaya ngene iki, Teh. Aduh, Teh. Teh aku tukok kepil kita. Iya. Badi kangge menapa? Ya aku wis angel, Teh. Inggih. Nek ora dibantu nganggo batu-batan. Sampun kados mekaten. Wara Drupadi kowe tresno tenan. Saestu. Lahir batos. Nanging kula nyuwun. Apa? Kula gelem dipun dawuh panjenengan ning jaluk diwayuh. Edan. Are sikune wong bagus ngene iki ya, Teh. Inggih. Bagus apa? Jawabure kaya cowek. Aku madake ra krungu. Cowek nggo ngulek dasmu ki, Pak. Nyuwun pangapunten. Pangapunten, pangapunten. Nok sebarane. Marai. Nyuwun pangapunten, menika pikantuk keris menika saking pundi? Pikantuk keris menika saking pundi? Ingane prajurit tak potol itu. Banyu keras. Tak banyu keras. Terus tak nggo ukiran keris. Inggih. Kiai Jalak Pamengkang Kurungan. Oh inggih. Menawi dipun wayo. Sapa sing kudu tak wayo? Panjenengan kedah pados putri kalih cacahipun supados sak mangke kula gadah rencang. Serius? Inggih. Lahir batin. Lahir batos sinuwun. Adeh, wonten dawuh. Ngadep kene. Drupadi, wonten dawuh aja cedhak-cedhak pate abape mambu. Inggih. Ngestuaken dawuh. Ngene, di samping Mas. Inggih.
Mas kula kula nginipun nyebut Mas sinten? Mas Patok. Mas Patok nggumathok cengele. Piye Pete? Kula ngaturaken panjenengan pantes sanget ngawi Mas Patok. Ngapusi. Padake aku ora krungu ya. Tapura teh, tapura. Ora masalah. Teh, wonten dawuh. Kowe tak kongkon ning negara Ngamarta. Inggih. Nang Ngamarta kowe nyuwuna putri loro sing banget kudu dadi marune Wara Drupadi. Sinten sinuwun? Dewi Werkudara lan Dewi Janaka. Sinuwun. Dewi Werkudara menika sanes putri nanging menika satriya. Raden Janaka menika sanes Dewi Janaka. Menika satriya sanes putri. Pate. Pate. Kowe arep nyenturani rembuking Prabu Patokal Bawarsari. Hah? Hah? Jalu tak hukum pices kowe. Waduh, sampun. Nek ora gelem mangkat sendika. Yayi Wara. Dubriksa Drupadi. Wah, jan. Kowe manjing neng akeku mata kucing. Nggih. Kowe tak gawa ning negara Ngamarta mergo aku kongkonan pati kok kaya ora percaya. Marengipun. Ayo. Di tunjem. Pati kowe. Ditungko. Ya, ra turung suwe iki ora ngerti basa. Ditungko. Nggih, manjing pundi? Kono. Nggak nake inggi jarikmu keri, jarikmu keri inggi semila inggi nyuwun pangapun ayune wis mapan neng nggak nake ya sayang inggi aku tak nututi pate ku kaya pate betok pate dikongkon kelomat kelamet lo malah ngangkring barang tendangi tenan kowe. Semar kok melayu-melayu karo Gareng karo Petruk nggih. Eneng apa? Kula mboten ajeng wadul. Nang lakon iki kasunyatan. Kasunyatan piye? Karang kadempel kerawan Ndara Janaka, Ndara Werkudara. Mboten kanyono-nyono mergo dawuhing Begawan Durna ngupaya Dewi Wara Drupadi anggenipun murca. Lah kok rawuh teng Karang Kadempel ngemban dawing Begawan Durna. Jarene Wara Drupadi saged timbul teng negara Ngamarta ning kudu ditumbali nyawane Bagong. Lho. Lah terus anak kula Bagong dioyak-oyak Alendara kula kekalih. Kula njaluk pengadilan, Ndara. Ora ta. Werkudara. Iya. Kang endi kowe? Ngopo ya Kakang Mbok Wara Drupadi? Entuk gawe. Sekedap malih tu wonten badhe kundur wonten negari Ngamarta. Lho, kok sekedap malih? Ketemu ora? Kalian, lho, Mbak Yumu. Inggih dereng nanging syaratipun sampun kelampah. Oh, syaratnya wis tok lakoni. Sampun. Wis Werkudara. Wis. Syaratnya apa? Syaratipun inggih menika. Menapa menika? Inggih. Sejatosipun. Ayo gage, matura karo dulurmu tuwa, syarate apa? Inggih menika kuwanda. Kuwanda? Inggih. Kuwandane sapa? Kuwandanipun menapa menika?
kewandanipun ge omong. Ora menapa menika menika menapa menapa menika menika menapa. Diulak-balik. Nggih. Anu kok Prabu mboten duka. Lho mesine ora yen pancen kuwi dadi syarat kundur ing Yayi Prabu. Yayi karo Drupadi aku ora bakal duka. Kuandanipun Bagong. Piye? Kuandanipun Bagong. Kuandane Bagong Ponokawan. Inggih. Terus kowe mau matur wis kelakon. Tegese Bagong wis tak pateni. Mboten kula pejahi nyamung nyemplung telenging samudra. Nyemplung telenging samudra Bagong nek ora mbok oyak-oyak mesti ora kelakon nyemplung. Iya toh? Nggih. Coba to jan aku tak takon karo kowe iki jane duwe nalar ora to? Kowe kuwi padha duwe rasa kamanungsan ora, Werkudara? Nggih. Tak takon karo kowe sing ngakon mateni Bagong sapa? Durna bapakku. Wis ping pira kowe mercaya karo Durna? Ning nyatane ngawu gawar ngawur ora ono nyatane. Durna pendhita sing nyata. Nyatane ngono apa aku tak takon? Menehi aku kawruh panunggal. Sing menehi kowe kawruh panunggal kuwi Sang Ruci, Bathara ya Sang Dewa Ruci. Wong satemene nggomu banget percaya karo Begawan Durna bekasan kowe dijlomplongake cemplungke segara wae panut. Nanging mergo gedene kapercayaanmu kowe ora tekaning mati iso ketemu karo Sang Ruci Bathara. Kuwi dudu Durna sing menehi. Nanging kowe pancen pambudi dayamu dhewe. Lah kok dadi kowe saiki tuntul karo Bagong mergo perkara Durna? Neng nganti Bagong iki tekaning mati ana tantrimaning dewa sing sagonyangga sapa? Sing sagonyangga sapa? Wah, lah adik-adikku tak goyok kaya ngono ta pikiranmu kok, Dok? Kutung nalarmu ora ngerti kanan-kanan pala. Wun. Sapa iki? Kula Patih. Pangreksa Praja saking negari Giri Kadasar. Kula utusanipun Prabu Patokol Bawursari. Terus karepmu? Dereng kemawon mlebet wonten negari Ngamarta, wonten meniki sampun lenggah priyagung-priyagung. Nata Ndrawati kadange werda nata ing Ngamarta. Jinuwun. Kula badhe munjuk atur. Keparang badhe pinanggih kalian Sinuwun Prabu Puntadewa. Yen wis ketemu, kula badhe ngaturaken utusanipun Nalindring Giri Kadasar Prabu Patokol Bawursari. Sire piye Ratu Gustimu wis ta cekak aos wae. Badhe nglamar putri Ngamarta. Lho, putri Ngamarta sapa? Inggih menika badhe dipun wengku garwa, naminipun Dewi Janaka lan Dewi Werkudara. Gila, gila, kula arep dilamar gila. Werkudara arep dilamar gila. Wong iki nek kondang, wong iki nek kuncara. Wah, lah jebul sing seneng karo kowe iki ora mung wong wadon. Wong lanang barang seneng. Ya ta Petro? Nggih. Ayo ayu kok ayu ndasmu. Kuwi jenenge sapa sing tumindak ala wahyu ning bakal cilaka, sapa sing mbak becik mesti ketitik. Nggih ta sinuwun? Iya. Wis ben nengke wae. Aku tak ketemu karo Patih mau, tak kandha karo Patih mau nek Janaka saguh dilamar Prabu Patokol Bawursari. Koko Prabu. Koko Prabu sampun kados ngaten Koko Prabu kula isin. Kowe duwe isin wae. Kowe duwe isin. Inggih. Yen kowe duwe isin kudune kowe duwe rasa welas asih. Ning kowe sing koncakan rasa welas asih. Kowe mentolo karo abdimu Bagong. Lah gunane apa kowe duwe isin? Coba aku tak takon karo kowe. Gunane apa kowe duwe isin? Wong kowe tresno asih rasa kamanungsan, kowe dibelani Bagong sepenuhnya wae ora ngrasake dibelani. Kowe sing duwe rasa tresno asih ki asihmu nggon ngendi aku tak takon karo kowe. Setan. Ora melek matamu. Wong lanang diwedokke
ora ana Dewi Werkudara sing ana Raden Werkudara saanane Waton Werkudara diasmu. Mudhar wani madun ke Werkudara totoane nyawa sepeleke. Wah, kon rene Ratu Gustimu suwe cangkeme. Jog jeng suram-suram diwangkana kinggen dan mangkos wakang layon dan nyelangkan memanisi watan anira layo kumel kucam ura raut alah pate moga-moga entuk papan sing jembar swarga sing sempit. Raden Werkudara kowe membunuh Patih. Iki Prabu Patokol Bawarsari Sirnano legane ati. Sayangku. Wah, Raden Werkudara jebul ayu tenan. Ya ampun nganggo katok seksi banget. Kadok ketat meneh. Waduh Raden sing pamungkas. Aku sayang karo kowe. Kowe arep tak gawa ning negaraku ngiri kadhasar, kowe arep tak daop. Raden, sayangku, cintaku. Mwah, mwah, mwah. Wah, iki Padokol Bawursari dasar keporo nyata. Raden Janaka. Dewi Janaka. Iya dasar keporo nyata. Ayuna tumpa undung. Dasar asu. Ana lencer kuning. Sawangan aku sing nandang rindu. Tolong mulia saurna utangku. Kang ati kene. Ayo tak pek bojo sayang. Ayo, ayo. Aku lanang. Ora masalah. Aku asih dhisik. Aku lanang gelem beda gelem. Aku kuwi lanang. Cah edan Patokol Bawursari tak pecah siramu. Nyo pecan. Sayang. Apa iki? Awake kok dicet ireng. Iki sapa? Patokol Bawursari. Prabu Kresna, Prabu Kresna. Janaka tak pek, Werkudara tak pek. Weh lah janjane kowe tak kandhani ya. Upama kowe ora seneng karo Werkudara karo Janaka kuwi janjane sadurunge kowe patihmu tok kongkon mau, Janaka karo Werkudara kuwi arep tak ijapi. Edan. Masa? Lho tenan. Mergo aku ya tresno karo Werkudara karo Janaka. Wah, padha-padha raja penglamar pancen ngono ayo padha dilamar bareng ayo.
tuluh ngono. Kakang Semar aku tuluh ngono. Kowe ora Bundarawati malah melu-melu perkara iki. Pripun nek kaya ngeten iki? Nek kula nulungi napa labuhan kula ajeng manglalekke? Nggih. Sampean kewirangan lho diwadonke wong niku nek cara kula kaya didak sirahe. Sampean iku satriya jagan nganti keberbeken ngomandangi Ndoro Janaka Ndoro Werkudara kok ming ajeng diramar Ratu Petok nika. Pun pripun? Aku luput. Kang Semar aku kleru. Yen Bagong isih urip arep tak goleki nganti sak ketemune. Yen Bagong urip arep tak goleki nganti sak ketemune. Semar, aku tulung ana. Aku tulung ana. Prabu Patokol Bawursari. Piye, Prabu Kresna? Kira-kira kowe milih sapa? Janaka apa Werkudara? Ah, aku terserah lah. Aku manut. Aku njaluk sing libidone dhuwur sapa? Janaka. Aku Janaka, kowe Werkudara aku nek gedene semono kae ling ayahi. Repot-repot. Gagang Semar tulung ngono aku, Gagang. Belum bareng ilang Janaka karo Werkudara kok malah wujud becor. Betor ngetor bathukmu kuwi piye? Sinuwun Ndoro. Sinuwun Ndoro ati kok malah melu-melu ya wis ben. Aku mangkel kok karo Janaka Werkudara iki pendak-pendak tanpa petungan. Sak pinake dhewe kok mentolo karo Bagong aku rak ya ora trimo to nek nganti mentolo karo Bagong. Wong Bagong iki ponakawanku. Nek nganti Bagong dikapak-kapakke iki cilik diloloro gedhe tekaning pati aku sing ora trimo. Garing nanti teng riko Petro teng riko kae kon ngajar ratu kae lambene kula ora pangling ya pancen le dandan ki lambene digawe ciyut kan kita orang gobleh banget ning kowe ra ya kelingan to Bagonge mesti mambu solar nggih lah wong saka kene breng-brengan ngono kok. Petro adimu jek urip. Wah, slatak iki tenan ra. Untuk sandangan suka ngerti tower jangan salah kok kamu memanggil aku Wer aku raja dari Batavia dua pure kaya ngene kaya aleman minggu jenggot barang kok minggu wedhus sing iso mana aleman gong ora eits apa ini wani nganom bedek karo aku mek saya sak ajare terus reng terus wah Ayo. Bagong nanti, anu gareng nanti. Aduh. Cek ngimpi tadi mantan aku sih mati gareng. Gareng mau nengi sormu ya? Tak wale. Oh tak jeblos-jeblos ke aspal sakayangnya. Reng, tangi reng. Ada di ratu kok. Tidak mati barang reng. Ya wis itu orang masalah. Bojone gareng lo lumayan lo terus. Ah iya.
Damri nang omah. Ya. Ah, plinteng tenan ya. Rumasane anggere muni ana. Dulure mati kok bahagiane ora sama-sama. Ning arep do aneh-aneh ora. Bagong, nggih. Bagong, nggih. Sida are ngepek aku. Sida. Sida. Wah, duel. Lenggor. Wah. Ajar. Lah kowe iki terus entuk-entuk amuh apa kowe kok dadi ratu barang? Weh, lah niki iso dadi pepadhang tumraping negara Ngamarta. Gusti Ayu. Medal Gusti Ayu. Gong tak totok sirahmu. Nang ngakek kok dikopi kok. Mumet sirahku ora. Dan lah iki Prameswari Ngamarta ya mlebu ning ngake dikopyok wae. Nek mboten dikopyok ora metu. Metu ta? Iya, iya. Kandhane kok. Ameng kula ngeten kewe. Aja metu ora ya. Aya keten kok. Nek mboten dingetenke ora metu. Iya, iya. Ngerti aku nggih. Bagong aku njaluk ngapura. Bagong aku njaluk ngapura. Nggih, pun mboten apa-apa. Sing penting Ndarawara Drupadi wis kondur teng negara. Napa muni kok? Ngamarta, Ngamarta. Terus kula ya wis iso balekke Ndarawara Drupadi. Yai Ratu, nggih ngatur panuwun Koko Prabu nggih sami-sami. Sesuk menyang mrene. Nek tumindak nganggo petungan ora sak karepe dhewe. Nggih? Yo. Kula meng ya. Ayo gawe wis. Nek ndi? Mbok rasa kesusu ta? Santai wae. Yo Bagong aku njaluk ngapura, tiba sepadha-padha. Tak kira neng omahku tenan. Garek ya sempat-sempate mlayu bali. Anggembok. Omae. Bojoku tak pasung tak nang kamar. Aneh-aneh wae. Wis gunungan.